desa Kliman kene kabeh sumrambahe para perangkat-perangkat sing wis ngawontenaken adicara jamasan pusaka lan bersih desa Kliman sawahan nganjuk. Iya Mas. Yo terus. Ayo bersih seneng-seneng ya toh. Belum lengkap rasanya jika belum menggahne para perangkat desa Kliman sing akeh mau wah jantenan luar biasa, ompake luar biasa. Kamangka mriki mboten wonten lurahe nggih, tasih PJ nggih. Nah niku ning kompake luar biasa. Kuwi saka Bapak Sekretaris Desa, Bapak Carik Agus Predi. Jogobaya Desa Kliman Bapak Purwono niki ya dadi ketua panitia. Nah, banjur lan Desa Kliman ki ana petang dusun. Nah, iki kami tuwane mau ya sengkut gumregut kabeh. Bapak kami tua Kliman, Bapak Soleh Sundava, kami tua Bruno, Pak Bambang Heru Sukarwan, kami tua Kemukus, Bapak Ribut Supriyadi, kami tua Gimbal Bapak Supriyono. Bayane ya eneng 5 ya. Ya iya wong desane Bayan Gilis Bapak Saptono, Bayan Kliman Bapak Sigit Wirawan, Bayan Bruno Bapak Sugito, Bayan Kemukus Bapak Untung Prajogo lan Bayan Jati Bapak Darminto. Wah, iya Pak. Katuran minggah ing pepangguan kene gayeng-gayengan karo awake dhewe ngono. Ayo monggo bapak-bapak perangkat desa Kliman katuran pinarak wonten mriki gayeng kaliyan kanca-kanca mriki minggah-minggah monggo-monggo.
Oh, Pak Ketua Panitia, monggo. Bapak Ketua Panitia, Bapak Purwono, ingkang menjabat sebagai Jogoboyo Desa Kuningan. Kabupaten Minggah, Kabupaten Tinggi. Sinten mawon. Wilujeng dalu Bapak Purwono nggih. Nggih, wilujeng dalu. Oh, lha iki tasih 6 ya Mas Purwono. Nggih to. Lah ingkang punika kula dereng tepungan kula. Nggih. Kula niki Pak Bian Sembos. Kula niki tugas pelaksana kegiatan 14 tahun. Wah, 14 tahun. Paling sehat nggih. Nggih, amin amin amin. Luar biasa 14 tahun mengabdi menjadi bayan. Ingkang tengah punika Bapak sinten? Bapak Jogoboyo Pak Purwono. Oh, lah nek niki Mas Bapak Carik. Oh, nggih, Bapak Carik. Waduh. Dan monggo sepatah dua patah kata nek badhe nyuwun napa ngoten kula turuti ngene iki. Pun. Sak Aja dipleroki. Oh, Aja dipleroki. nggih, oke aja dipleroki. Karena salah aja dipleroki. Dicatat. Monggo sepatah dua patah kata Bapak Carik. Aturan piye ndika babar Nggih, sabda. matur suwun. Nggih. Sanget dumateng Bucange Nggih. kranten wau dalem sampun matur kathah wau sambutan. Nggih. Sugeng rawuh kemawon dumateng sedaya pirawuh. Kula aturi pinarak kanthi sekeca. Nggih. Wabil khusus dumateng kadang kawula Bapak Sekdes saking Sawahan, Wah, Pak Sekdes Sawahan. Sekdes saking Bendulu. Niki kula nggih wonten rencang MBG niki. Sinten? Mas Bambang Buanten saking Duren. Wah. Nggih, Kula nggih ABG, Pak. Kula kali Pak Sekdes bareng. nggih pripun? Nggih, sugeng rawuh matur suwun sanget dumateng kawan panjenengan sedaya rencang-rencang perangkat desa saking Desa Litu. Nggih. Karawan panjenengan sedaya minangka tandha tresna tandha asih dumateng kawula pribadi saha Desa Ngliman matur suwun sanget. Ah, matur nuwun nggih. Nggih, dumateng para pirawuh saha khususipun dumateng panjenenganipun kanca-kanca Sekdes, kula nyuwun tembangipun nggih pepeling. Pepeling. Wah, pepeling menika ben eling nggih to. Nggih, leres. Nggih. Napa badhe dibawani dhewe? Wah, boten saged kula. Kersane Mbah Jogoboyo mawon ketua panitia niki. Nggih. Nggih, Boten saged to, Bapak. Ya, aja Bapak. boten saged langsung wira swara mawon Mas Bambang. Oh, nggih, matur nuwun nggih. Nuwun sewu Bapak Carik. Nggih. Kula kan nembe pisanan wonten Ngliman punika. Nggih. Saderenge kula nggih nate teng Bruno kandhap nika nggih berarti. Nek Nggih, Bruno leres. nate. Teng mrika terus minggah Ngliman. Saya itu merasa bangga ing atase kula niki nate teng Ngliman iki lak dalan hebat-hebat. Kok nembe niki itu kok kula niki rumaos sanes dalan hebat gitu. Nggih, pripun. Lajeng kula nggih merasa bersyukur, merasa bangga. Kula badhe niki wonten titipan wayang kulit nggih to kagem panjenengan ing desa mriki. Nggih wayang Sadewa kagem Purwat utawi bersih desa Ngliman punika Bapak. Nggih, alhamdulillah matur suwun sanget Nggih. Pak Dalang kula mewakili sedaya masyarakat Nggih. bilih panjenengan Lila Legowo saged maringi
masyarakat Desa Ngliman wayang punika Nggih. kawula ngaturaken matur suwun sanget Nggih. mugi-mugi kesaenan panjenengan dipun serat dening Allah. Amin, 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 amin. Monggo dipun tawi Bapak. Nggih sadewa punika nggih naminipun Raden Sudamala. Mengurangi penyakit Suda niku kurang, Mala niku penyakit utawi wabah. Nggih, amin, amin. Wabah napa kemawon, penyakit niku wujude macam-macam. Lah punika mugi-mugi Desa Ngliman tambah maju setiap tahunnya. Amin, amin, amin. Dari pangestu, Nggih. nggih. Matur suwun sanget Pak Dalang atas Nggih. doa panjenengan. Niki kula persembahkan dumateng panjenenganipun sedaya masyarakat Desa Ngliman. Amin, amin, amin. Mugi-mugi napa ingkang sampun diaturaken Bapak Dalang Ki Badar Alam Sah kinabulan dening Gusti sesuai napa ingkang sesuai dan Terus boten kita, boten Ki napa-napa. Badar Alam terus Nggih, nggih. Sah niku naminipun sah niku gelar sarjana alam hantu. Oh, nggih, nggih. Sarjana alam hantu. Iki bangsane kowe. nggih nggih pun matur suwun sanget. Nggih, kula ingkang kula nggih matur nuwun Bapak Carik. Nggih, nggih. Semoga semakin sukses semua perangkatnya jos hebat luar biasa. Amin amin amin. Matur nuwun nggih. Monggo pinarak ingkang sedoyo Matur suwun sanget. di pagelaran. Nggih. Turun, duduk, duduk. Nek nanggap aku kuwi tak bonusi wayang. Los-losan, sapa-sapa tak kei saiki. Mbak. Aku mau nanggap, Bro. Wis ora to kowe. Bocah cilik-cilik lucu itu. Mu motor karepne lho. Nah, iki Bapak Presiden cacah 5. Presiden yang cantik-cantik sesuai dengan pesanan panitia. Pokoknya sindennya kudu ayu. Kurang ayu piye. Aku nek sindennya kudu ayu nek aku. Wiwit saka pojokan kono menjaga gerbang Sewa Matangkep. Demi Durgawati, Mbak Deni saka Gundang. Yo. Nek wis gelem nyuara suarane bledek. Banjur bajute iki sapa? Turut, turut, turut. Sapa diperkenalkan, wis tak perkenalne kayak di sing Joko kiper negara. Siapakah namanya? 我是牙医大哥，好久不见，你今天好不好，哥哥？你好吗？谢谢，谢谢，我谢谢。很好，我啊，这一个emoji。I like two. Iki Dek Yayi Galuh saka Boyolali. Sindene Hentai apa Jepang? Aku mau mas. Jepang. Oh Jepang, oh kupingku kita Biasanya ini belajar sastra Mandarin, gitu. Sastra Mandarin itu Jepang. Sastra Mandarin, berarti dari mana? Dari Cina. Cina. Kenapa Jepang? Nggak tahu, aku suka yang Jepang kok. Oh sukanya yang Jepang. Kayak gimana? Kayak di mana, nggak kelihatan kan remang-remang gitu. Biasanya ini kotaku itu orang nyandak loh. Kotaku itu orang nyandak, jadi ini kayak remang-remang ngono. Jadi sukanya yang Jepang-Jepang ya? Suka. Oh yang Mandarin Cina nggak suka berarti? Ya suka lah. Untuk yang kedua gitu suka. Yang kedua. Dek Yayi Galuh.
Aduh, isi cantik dari Boyolali. Terus sampai kita lagi ketemu dia. Terus. Sinten asmanipun Mbak Yu? Enjen, dedek kita pangan. Kula Alki. Afi. Enjen. Sangufunti. Oh, ngomong to Mas. Sampe iup ya? Ya Iyup. Iup ya. Aku hari ini Iyup. Oh, ini aku loh dadak dibendrak barang kuwi kan. Selera aku sih ngono kuwi. Oh, ngoten niku. Ben krasa apa-apa kuwi. Maksudnya kerasa lek apa kuwi? Tegese ben krasa semakin rapi. Terasa semakin rapi ngomong. Rapi ya, Jen. Mbak Afi Sangufunti. Kula saking Kediri. Kediri. Tonggo ngono kuwi. Iki anu iki termasuk sinden viral iki teman-teman. Napa? Virale napa? Ya viral teman-teman iki Kasus ngono napa? Lah kok medeni ngono. anu skandal. Disiapin patroli ngoten. Mbak Afi dari Kediri. Matur nuwun Mbak Afi. Pinggirnya duduk. Wes ngono ae. Yes, selamat malam Pak Delan. Selamat malam. Nggih. Siapa? Derek pitepangan kula Anggun Maisina. Anggun isinan Maisina. Maisena. Maisina. Maisena. Wangel-wangel jenenge saiki iki. Delan nggih yo nganu. Niki sinden masa kini yo namane susah-susah. Maisena. Nggih. Maisena. Terus Maisina Pak Delan. oh Maisena. Ya. Maisina. Wangel kan terus Anggun ngono ya. Nggih. Wangel tenan aku. Terus dari mana? Di Anggun? Kula dari Tulungagung Jawa Timur. Tulungagung Jawa Timur. Nggih. Tonggo dhewe Pak Tonggo Delan. dhewe. Waduh. Kuliah wonten Wonten isi Surakarta. semester? Nembe lulus. Nembe lulus. Nggih, Oktober nek wingi. Nggih. Cal kalian sing ngerebak itu betul? Kula mboten diulang, mboten diajar. Mboten di Jangan sampai mboten psikopat kayak gini. Nggih. Nggih, atur nuwun ya Cak Matur Anggun nuwun, Pak ya. Delan. Duduk sih, baju deh, duduk. Saya sidik, tapi kalau aku bagian oke dari sidik. Hari sakit. Nah, Turan maksudnya. lurahan. Ya. Siapakah kamu wahai bidadari? Suwe ora jamu. Jamu pisan ora suwe. Mana iki? Aku yo tenang, kok Suwe ora jamu, jamu pisan go tombok kangen. Suwe ora ketemu bendino kok tak angen-angen. suwe ora jamu pisan tak nggo buceng. Suwe ora ketemu pisan kok nggarai ngantuk. Betul. Kopine nopo dereng? Sampun kula kopi komplain nggih. Diperkenalkan namanya siapa? Dari depan kula Hani Kusuma saking Tulungagung. Nggih niki tak sinden Hani Kumkuman iki. Kusuma ya. Lho, kula dikom ora terus dipepe ndak garing digoreng entekne minyak. Ya. Dikeloni ora sambat ya. Ora guyon kowe. Anu, ora guyon. Jadi ini adalah Mbak Hani dari mana? Tulungagung. Tulungagung. Wah, iki jenengan iki pesenane Pak Bejo. Pak Bejo. Yang pundi Pak Bejo menika? Niku sing gumujeng ae. Matur sembahun Pak Bejo. Kula soalnya di pesen ngoten. Anu lho Mas,
anu Dik Hani lho iki. Nggih nggih nggih. Pantun pinten jenengan niku. Pokoknya aku nek wis karo Ngliman kene iki wis tak totalitas aku. Hani iki wis ngantek Hani niki jadwalnya luar biasa. Niki nggur nyempatke nggo desa Ngliman niki. Nggih to Hani iki. Buatan sadari yo pas prei kok. Sama Mas Jalan? Nggih sampun matur nuwun ya. Wis saiki apa wis ngono. Ya ya. Ki ngaturne apa sih ya. Nyoba anu sik Mbak Afi. Pom ini disayang Mbak. Tidak mangan pom mie. Nggih. Saking panitia lho niku mau pop mine. Oh nggih lho. Nggih, terus kopi napa mboten? Khusus sinden iki inspirasi. Nggih, monggo Mbak Afi apa ini? Kabisane napa ditunjuk kagem desa Ngliman. Napa niki? Monggo Ndek. Pambutan napa mboten saking Bapak Perangkat? Aja dipleroki. Lho, lho. Kalian pepeling nek pepeling mangke ekur mawon nek panjenengan sik. Jumeneng Mbak. Napa niki sing hot napa sing alus napa? Monggo derek jenengan maine pripun? Kula niki namung nampani. Oh, ngoten. Nampani apa? Nampani permainan hot dan hit tadi. Kula iso segala. Pripun ibu-ibu, bapak-bapak, kurang sing hot napa sing alus? Pripun? Saya bapaknya hot nggih, nggih. Nggih, Pak, leres. Nggih. Dune sing hot nggih. Sing hot. Mumpung adem-adem ya ta? Apa Mas Reza? Ayo, apa? Masih radi hot niki. Nggih, monggo. Memang permintaannya jake hiburane. Lah niki foto kok seneng mergo kudu ngono kuwi. Wayang saiki itu harus seperti itu. Niki sing ningali kuwatan lho Mas. Wah, katanya seperti itu. Jemput niki Luar biasa. alhamdulillah. Nggih, Ngliman memang seperti ini, Mbak. Ngoten niku. Nggih. Terkenal penontonnya luar biasa walaupun di daerah gunung. Oh, ngoten. Puncak lereng Gunung Wilis. Nyatane Ngliman iki wah penontonnya luar biasa, antusias warganya gitu luar biasa. Ini tanggapan nek kayangan niki mau ya. Monggo. Nggih, monggo napa? Ngatur napa jenengan? Semanding. Niki namine napa niki grupe? Oh, napa niki namine grupe? Grup Babang Dalang Grup. Wah, ngoten ta. Makane Babang kok Bambang. Oh, babang. Oh, babang. Sugeng rawuh Om Daru Kartika saking Tulungagung. Nggih, sugeng rawuh. Nggih. Ayo, tambahin apa Mbak Yu? Nggih. Monggo. Apa? Yo. Oke. Senengan kowe. Apa? Lupa. Hãy subscribe cho
Ayo yo. Menggemaskan suara menggemaskan. Iya toh, suaranya tuh kan lagunya kan kesayangan toh. Gitu. Wah iki kasus iki. Apa yang bersyukur? Ayo. Napa mbak lagunya lagi? Sumandi. Aduh Mas Sumandi yang kesayangan. Ngerti aku jadi. Iya. Aku ki merasa piye? Ngetes ngono apa piye? Kan ngetes untuk pulang nang ngetes. Oh ngetes. Oke. Matur nuwun Mbak Afi. Matur
Boleh duduk kembali. Nah, saiki Hani. Nah, ini sepoti dong. Ayo. Tuh. Oke, cantik. Wah. Ye. Selamat malam Lujeng Dalu Mas Dela. Selamat malam Dik Singgen. Alhamdulillah dalu menika sowan wonten Desa Ngliman. Ngliman Kecamatan Sawahan Kabupaten Nganjuk. Desa Ngliman itu kan terdiri dari 2 suku kata. Wah ya, Ngli dan Man. Ngli menika Nglinya gimana? Nglipur. Ngelipur atau menghibur dalam rangka bersih desa menika Desa Ngliman nimbali BBGDLG sak rombongan untuk menyuguhkan hiburan kagem warga masyarakat. Man menika iman. Nah, kejaba napa? Nguring-nguring nggih nguruk-nguruk budaya Mas Dalang. Warga masyarakat Ngliman nggih beriman, sregep ibadah, sregep ngamal. Nggih, priyantun mriki sabar-sabar loman. Diparingi. Loman nggih nriman. Dadi nek seneng menehi, sing dimenehi iki ya pira-pira wae ditampani. Iya, betul. Karena diwenehi pira-pira nek kita bersyukur akan ditambah nikmatnya, betul toh? Kecamatan Sawahan. Ayo. Ayo Bu. Mau brime mek Ngliman tok iki Mas. Buktikan kalau kamu sekarang bisa menggaring. Sampai sadaya masyarakat Ngliman mugi-mugi kathah rezekinipun. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa. Mugi-mugi pinaringan sehat bagas waras wilujeng lan karahayon. Amin. Sawah. Waduh. Wah menika wajibe bersyukur. Wajibe bersyukur. Nggih, diparingi sehat, diparingi rezeki. Sehingga sakniki ing dalu menika saged makempal dados tunggal mirsani BBGDLG. Bapak Dalang. BBGDLG, BGST. Apa kuwi? Wis enak kok Pak. Nggih mugi-mugi sedaya kemawon pinaringan sehat nggih Pak Bu. Nggih, amin. Sawahan. Hani Kusuma sing dene wonten mriki. Suwi sakarepne Hani kuwi lho ya. Ngaturin apa Dik? Wah, lama sekali nggak ketemu sama kamu. Kamu tambah cantik. Kamu tambah luar biasa dan sekarang bersayap. Sayapnya. Iya. Iki buntut sayap ki ning rada ning samping ki ning mburi buntut kula. Buntut terus ya apik lho digo kan. Batak-batakan. Ora nek digo nari ku apik ngono lho iso kemliwer ngono. Angger Victor digawa ya mesti ngene iki lho. Victor mare pikiran kotor yo ngono. Ngaturin apa? Langga mawon apa? Langga mawon dikancani karo anu ya. Sinten? Mau kuwi kok turu marjen ngono lho. Victor. Oh ya. Oh nggih. Victor. Tunggane Victor. Ayo. Ayo Nak. Ayo dispoti. Anu wae blendrong. Yo, blendrong.
Luar biasa. Luar biasa iki. Rumah saku ukuran koyo apa ya Pak ngenang ini ya. Iki longgone baterai ning ndi to, Mas? Duh. Longgone baterai ning ndi? Pengen ro. Lah apa tes-tesan to? Tes-tesan lo. Ning ndi ngecopne? Ayo karo kowe. Kuwi tombol ringmu tok ya. Sapoke. Selamat kontrol. Selamat malam Mas Piko. Malam Bani. Aku ki nek karo sampeyan panggah kelingan nek tanggapan bareng ning pasar malam kae. Ya Allah, Mas. Aku ki kuwi rawan Mas Badar tak critani. Piye critane? Lah wong semene lho. Heeh. Ning pasar malam kan akeh wong ya to. Akeh wong rame. Mlaku bareng. Bareng. Tak tinggal lho mergo aku 3 jangkah kene kan wis 7 jangkah. Terus tinggalan ning mburi, batinku iki Victory ning ndi to batange. Kok batang? Tibake dadi batang tenan kepidhep wong ngono cemet tok. Aku ke anu, ngeleng-ngeleng ayo pengrawit. Dadi umpama iramomu ki ombo, aku ki rangkep. Umpama bone yo tirit. Kuwi. Ora jangan rada akeh. Nah, sampe Mimpi rangkep. berarti melengkapi ya. Akhirnya Kuwi nek nang kampus kuwi kan mahasiswaku ya. Kuwi iki anggere ngetutne aku medun kok kendaraane kok aku buatur to mlaku. Bener. Ya aku sikil kok dawa. Bocah iki ngetutne aku ning ndi. Lek kaya duba-duba. Bayo kok. Lah yo ngene persis kok. Lah niku kepithek to Mas akhirnya nggih hampir carane ben ora kepithek tak taleni balon udara kae. Tapi yo kegedean balon akhirnya ngumbul. Dadi gak mulih. Heeh. Terus ngene tak kekrekne akhirnya tak gendong. Wis serba salah to Mas. Ditinggal kepithek. Terus ngono dikai balon yang ngumbul. Tak gendong. Gendong. Tak gendong aku ki cetok sapa iki tukang kendang iki. Mbak Rani bari tanggapan heeh Mas kok nggowo kire. Ngono aku yo kewirangan aku. Kire bagus sing ngene kok kire. Bagus. Anak kire. Ah, iya. Anak kire sing ngene. Dia ngandaraken apa? Nggih, monggo dikancani kuwi sing gayang ngene. Apa lagu Wonten pamundutan apa Wonten mboten? pamundutan. Saking Bapak Ibu sedaya. Mau jadi preroki kalian iki wonten nawala. Napa, Mas? Mangkon Ah. kula Mayor Laut Agus Yuliano wae iki tangga berdiri. Ngaturaken sugeng ayahe waje bersih-bersih nggih. Kagem masyarakat Desa Ngliman tambah ayem tentrem amin gemari paloh jinawi. Nggih matur suwun nyuwun tembang pepiling dan nganjuk meranani matur nuwun kepeling sami kados Bapak Carik kala wau nggih. Niki sing rame-rame sing gaeng-gaeng sik. Oke, gaeng. Nggih. Sing gumbah. Anu tanda kemplang pripun? Kempling, tanda kempling. Nek kemplake gedhi lagi gawe cilik. Kempling. Rondo kempling. Rondo ki nek gedhi berarti. Oh, nek cilik. Tumpak yo nek gedhe. Oh, nek cilik. Tumpak cilik. Tumpak ono. Tumpak ono ngono. Pentol nek gedhe lho ya. Nek cilik. Pentol cilik. Sama seneng bakul pentol ya. Pentol sing cilik satu. Ayo matur apa? Monggo. Ya ku mau rada. Jadi ku Rondo kempling. beh. Ketoke suramanya kok lalen. Gawean kok tenan. Iya iya ora. Nah, itu dalu Om Daru. Om Daru. Oh, enggak. Daru.
Victor ngeten diani Mas Victor. Jadi Ngelipan itu memang penuh dengan kejaba warga mriki sering mengadakan bersih desa wayangan. Ning warga mriki yo ngerti paham kesenian. Oh, contohnya Kados wau bawa perangkat pokoke diani lho, sindene nyuwun enten diani. Oh ya, siap. dituruti. Pengendang mawon nggih nyuwun, pengendang jaiponge pokoke Dipan. Wah, sebadani tenan. Sak Kediri Tulungagung Blitar Nganjuk liyane Mas Ipan yo rene. Empuk, Mbak. Tendangan tekan perutuk. Ipan ki wis duwe pacar kurang to? Dadi kon dhewe to. Lho, piye. Jomblo jumolo kolo-kolo. Jomblo kabeh iki tak mele. Jomblo kabeh. Sing gak jomblo Mas Victor. Rondo kemling. Dados. Dados, yo. Apa dia akan titik.
Apa? Tapi mboten aja lagi omongan. Alah, ya. Ya, Mas. Kosek talon aku. Oh, iya. Ya Joko marah yo. Kendel. Yo itu tobel. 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 Piye? Dan kadek dayane piye? Luar ya. Iki lah orang grup BBGDLG iki ya. Sik apa? BBGDLG. Gede ele iki lho. Berapa enak iki? Yo. Awan-awan. Semua blonjo nang pasar paen. Perawan rodo. Gelem apa ora kae jare takon ono. Pas kok ditabui lho. Hah? Oh, berane kok. Benar nih, jajane barenine. Awan-awan lunga blonjo nang pasar paen. Yang ngene iki lho, jane ra niat nyambut gawe yang ngene iki potong 75. Piro? 75. Kok kene beran selawe ya itu. Yo men, berarti men. Sesuk nyaur utang. Yo, yo naur utang lho. Bisa kedur. Ya, terima kasih Diani dulu. Vektor bakal ngono. Oke, Mas Dadang. Arep tak pajang yang kono. Oh, pajak ya. Ah, ngaturke sapa nih, Mas? Sapa ya? Sapa ya? Sapa ki jangan seluruh. Anggun apa Yai? Apa berdua? Aku mau berdua ya apa-apa. Oh. Anu wae sik, Anggun sik. Lah, Dari Yai. oke. Sepotnya mau, sepotnya. Oke. Yo. Ngatur-ngatur wis dalu. Bagus. Selamat malam. Selamat malam, Oki. Cik Rita. Nggih. Sampean Kata. anu semester berapa? Aku semester piro ya? 14. 14. Tenanan. Semono cilik kok semono Pak. Anjen yo tuwa. Sama kuliah ta Kuliah, sampean? kuliah. Jurusannya apa? Ayo bedhaen aku Jurusannya apa yo? Sampean ini jurusannya apa ya? Apa? Masa lek perjalanan ngene apa gitu? Ngene apa gitu? Cilik. Lah. Nek nari yo kaya mau. Lek nari yo aduh kayak mau. Lek pengrawit kendang sama no. Wah, kok keter mau ngendang. Lah apa? Ngedol endi ya? Lu bisa lho aku. Sampean jurusannya apa? Perjalanan. Oh, ini sandalang berarti. Lah, Oh. bisa. Dan Dalam wayang bidang bencana. Jalan Kayak apa? hebat tak jalan ngerawitin jenengan wah. luar biasa nom-noman dasare yo sing bergas kabeh. Bergas. Urung mampu wedoan kabeh. Urung. Teman. Oh, takon Mun aku bengi kan. Iya, Apa masuk Pak? Mas Eso. Nggih. Ngaturke apa aja? Wilujeng dalu Bapak Ibu. Sedaya mawon. Nggih, napa Pak Jalan? Napa wonten pamundutan? Ojo diplewoki. Oh nggih. Ojo Set Thomas diperoki. Wingko wae. Apa ya? Set dua set diperoki lho. Sing dua atau sing rame-rame sih ya? Sing Oh, sing dua dua. sih ya. Oke. Apa? Boleh no. Nggih. Bunga apa? Terus? Kesayangan. Sayangan Pak Jalan. Nggih, Nak Mas Victor joget menemani Hah? saya. Patemane. Oh. Apa? Ini nang kancane. Saka tim ya. Tim Bapak Jalan.
kesayangan. Pakai gamelan apa campur nih Pak? Campur. Berarti gamelannya bunyi nggih. Ini semua bisa kok. Bisa. Nggih. Grup ini semuanya bisa. Bisa. Pimpinannya jenengan nggih Pak. Saya sudah ada sini deh. Ini pentaran pimpinan kabel, Pak. Yo. Bisa. Gini pimpinan. Pimpinannya sing geder itu. Kostumnya sing ngatur niku. Oh, sing ngatur. Yo. Masih bersama Babang Dalam Indonesia. Wah. Ada Bang aku. Ada Dik Victor. Pak Baka. Wah. Kali materi banyak pada
saking Duwiring, Duwiring keren. wah luar biasa Luar biasa Mas. Gomyak tenan iki. Penontonnya sing rame. nggih kejaba niku Desa Ngeliman Nggih. lan Sumrambaing Kecamatan Sawan Sawahan. melahirkan banyak prestasi-prestasi sing tingkat nasional maupun tingkat provinsi dan kabupaten Oh, nggih, napa mawon. banyak tokoh-tokoh kaya pemuda pelopor kuwi ya saka Kecamatan Sawahan Nggih. terus kaya ada beberapa seniman-seniman juga kaya dalang terus kemudian kerawitan grup kerawitan di wonten Berarti mriki Rembaka nggih Mas. Rembaka. Dari segi budaya pun mriki nggih Rembaka. jadi biar pertamane kula niku ajar mayang niki Nggih. sakwise kula teng Sanggar nggih tumut Sanggar Nggih, Sanggar. diwarai pepunden kula saking Sawahan mriki Sinten? Bapak Suprapto HS. Oh, Bapak Suprapto. Sawahan ya. Wah, dan luar biasa. Ini pun manjing kaswargan. Nggih. Nah, selanjutnya Sinten? Mas. Dik Yai Yai. Wah, iki sing ada tukang Cina lho. Mandarin. Mandarin. Yai Tongseng. Tongseng. Yo di sepoti mana yo? Yai kalau. Gamelan. Gamelan mawon, ya. Gamelan nah, ini gamelan. Oh, alah. Yo. Oh, alah. Ini gamelan tenan iki. Yo. Seiringan itu. Lah pada mau aku pas ngopo lho Mas. Oh, jahat banget. Yo. Ada dendam apa sih kamu? Ya ora apa kuwi ben bungyak. Bungyak. Ngono. Kene iki yo peh ngelingi zaman FRP. Apa Festival Reok Mas. Ponorogo peringati satu suro. Regep suro. Mbok kancaku enak. Aku ya paling demen karo MC-ne. Sampun sioko nopo den. Ini dia penampilan peserta nomor Iku tuh kuwi nek reok iku tuh. kudu ngono warok Mas. Batake warok. Batake warok iki keren. Dek Yai Galuh. Selamat malam. Selamat malam. Nah, disapa-sapa dulu selain penonton ada di tempat dan penonton di YouTube. Nah, Iya, buat yang silakan ada langsung di tempat, yang di lokasi, selamat malam, selamat menyaksikan Babang Dalang. Yang ada di YouTube juga, banyak sekali ya. Luar biasa. Luar biasa banyak sekali, yang komentar juga banyak sekali. Ini ada 3.545. Oh, mbok hitung. Oh, tak hitung, tak pantau. Iku penggemar Mbak Hani. boten sedoyo. Sedoyo. J. Pulang kenapa, Mas? Apa jenengan? Sembarang, Mas. Yang ini udah malah mawon Oh, ya. apa iki? Apa? Pelok barangnya mau. Belah. Apa iki? Apa ki? Sineman apa iki? Sinukan. Masa rame ini jineman kok. Sarung jagung mawon. J.
Mereka buka bonang nggih. Wonten nggih. Langgame sarung bakung. Sarung jagung. Oh, sarung jagung. Abote wong Nggih, iramane ampun kenceng-kenceng nggih, Mas. Wah, kira mana sing alon, Mas? Mas Bambang. Abang jangan kenceng-kenceng ya. Jangan cepet-cepet. Heeh. Pelan-pelan aja dinikmatin. kuwi sing ngeso ki jane dheke kok sebenarnya. Kok kudu ae kok bojone. Santai, monggo. Yo, Ya. ada ki. Minangkani pamundutane anu sing mau. Nggih. Papeling. Papeling. Dibawani dhisik Mbak Dewi Dewi. Lah,
Ayo Mbak Den. Ya, maaf hari ini Mbak Deni lagi habis dari jatuh. Jatuh. Jadi tidak bisa jumeneng. Sudah jatuh tertimbang. Ngopol-ngopol. Ayo Mbak Den. Sugeng dalu Mbak Deni. Yes, sugeng dalu. Nyatane ya dalam keadaan sakit panjenengan semangat Semangat. berkarya. Wis semangat mo. Oh, Biasa. boleh duit tak? Bapak dalam gereng Itu anak dewe. Sebeban jalan gereng gitu. Anak dewe. Oh, bugone. Di bawah nih Mbak Yu. Bawa nih. Bawa nih. Lah aku mau jadi kenalnya kok langsung bawa. Kan sudah tak kenalin. Loh, Lah aku kan gak ditanya-tanyain, aku kan pengen ditanya-tanyain. jaluk teko apa? Nanti apa? Udah makan belum? Lalu ditonyo-tonyoin. Tonyo-tonyoin. Ini jarani lho Ya ya. setidaknya ditanyain wis kesik perawan apa mboten. Ah, ya jelas ora. Alah, wis jebol. Gak percaya. Wis mau jebol ki apa? Apa? Maksudnya iki Kok iso jebol lho. anu gak kendangnya Mas Bambang. Wis dijahit kok dijahit. Oh, dijahit toh? Dijahit dengkule. Ayo Mbak Deni, Heeh, boleh. tunjukkan suaramu, pesona suaramu ya. Bawa kepiling karya almarhum Ki Anom Suroto dari Surakarta Hadiningrat. Ngetos sing gender ya. Wah, Tidak kenteni. Ngene iku nggih bos kula niku. Bos. bos kabeh. Bosok. Ya, monggo monggo. Rukun Islam kang limaku Suarane udah bledek. Bantas. Lantas. Karena kiai nyageng ya. apa nek ngagem? Ageng suarane. Suarane Suarane gede Kowe pokoknya. karo wedok gak oleh ngono kuwi. Lah piye to aku? Ora oleh nyemoni sampean kok gedhi awake kuwi gak oleh. Gak oleh to. Oh, matamu. Lho. Alah ya wis. Aku langsung mengkirut. Dakna mring para sasama aja padha ditinggalke rukun Islam niki Biasanya dalang itu. Ora. ngabani bareng kowe. Aku ngabani Mas Paido lho. Apa enek iso bendoro? Cakepane iki apa iso bendoro lho. Sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene rangka telu Sing ketelu apa, Mbak Yu? Ramadan nindak nopo
wadon nindakno kloso. Poso. Kloso ya. Poso Karena poso kae. Ayo poso gelar kloso. Oh, kloso. Gelar kloso go remi. Guys, ngawur. Poso remi. Iku awakmu. Ya kan gelane barang ya. Ya. Ping 5 ngibadah haji. Jadi ngapa nek obo ngomong Lho kuwi lho ibadah haji. Ben rame yo. Ben Ibadah haji ora remi. senenganmu remi ae. Aku ora remi yo. Lah apa? Togel. Aku yo ngurung kacang. Boten Pak. Boten aku boten. Kula namung titik. Ini kalau Pak blandare jenenge kan Oh, Pak. bladar. Bladar kebikin dasmu kuwi. Dasmu dhewe. Oh, kelah bukan dasmu. Bladar. Bakar. Palak badar. MBG. Mas bandar gendeng. Sama ini gendeng tenan iki. Ayo. Pon ini. Loh, wis Ora saiki. Apa wis dirampungi ora apa enak ora. Wong wanggung. Wis sira iso kemut. Wis klimak bareng kok nanggung. Apa iki? Nah, maksudnya puncak dari sebelah. Ah iya. Sebuah apa? Sebuah bowo. Sebuah bayang. Ayo toh. Yo. Rukun Islam sampurna. Teman-teman, nah, Kur. Dek Ani, Dek Anggun, Dek Avi, dan Abu. Ayo Mbak Abi. Dek Yayi, Kur, Papeling. Aku gak. Gak sah. Aku masih gak tahu buat celok jadi nyapa tuh. Jadi ra iso ngaku. Sentimen karo aku, Senti banget Mbak aku. Sentimen karo aku. Masa senti. Aku sentimeter karo aku. Sentimen karo aku. Wong sampe iki dipenake omoh Di lho. penakne. Dan nyapa gak dipenake? Dituwekne kok omong, dituwekne kok omong. Lha lho dituwekne omoh. Sampe diturone, maksudnya digone omoh. Ora iso. Kok iso turu aku. Iya, monggo. Jumeneng nopo? Dedek sinden. Jumeneng. Ya. Ayo. Lah. Iya, iki jan MBG tenan iki. Kasih ngono kuwi. Wah.
bojo papat akur bareng. Yo, bojo papat. Cinta yang pangeran. Bojo papat akur bareng. Ana sing masak, ana sing pura-pura, ana sing Ana sing anu bareng kok apa? ana sing rumah bareng. Nggih, Bekor. Nggih, Bener. Kok sesen timbukan. Nggih. Iki wis kok diteruske ning Terus goro-goro. Pandumu agem masyarakat Liman. Pripun? Mugi-mugi warga Liman tansah pinaringan bahagia mulya, sinebena saking syukur sakit, mugi-mugi rezekine tambah limpah barokah Allah, Mak. Amin. Terima kasih Mas Dodar. Lho, piye, Mak? Kahanan donya saya suwe saya semrawut. Praja Magoda iki praja kang ngendelke pikir ngono. Ing kono kamardikan pikir banget diopeni dening Prabu Jarasandha. Iya. Lah, iki ana mungsuhe ya kuwi Prabu Kresna sing ngendelke marang kautaman lan kapitayan. Iya, Mas. Coba kaya apa di ning kondo ya no iya tak dereke Mas.